aku nduweni aji Jaya Kawijayan sing luwih ampuh tinimbang aji Jaya Kawijayan sing tok duweni. Ayo pancen arep nyoba gage taman ragane Gatotkaca. Oh, iya tak coba ora gulung. Wandamu aja takon dosa Raden Gatotkaca. Ha! Ha! Wah! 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 Duh, piye? Wah! Hei! Oh, oleh astaka swala sila pratapa sumorante hawala kamanaga kula kaprikantil bututing selikur. Ana Prabu Pinten Manik Mandaya. Oh, wektu dina iki kowe medhun saka pendhapa Pedukan Karang Kadempel. Lah kok nganti kaya mangkono kahananmu nggih Anak Prabu? Nuwun sewu pun. Wah, edan. Kagiat katara kasamanipun ingkang putra pun Pinten Manik Mandaya. Wontene anggen kula minggah wonten ing pendhapi Pedukan Karang Kadempel sampun kasil pinanggih kalian Semar Badranaya. Malah nalika semanten kula ugi sampun matur napa wigatosipun. Ugi nyariosaken lampahan inggih menika pawadanipun negari kula ing Ketaman Pagebluk. Ha. Wah, mangko rak sansane iki nggonmu tak utus supayane suwana ning Karang Kadempel ki rak supayane mung mateni kelawan Semar Badranaya. Dimen Pandhawa supaya ringkih. Banjur kepiye kabul kawusanane? Nuwun sewu punuwun. Nalika semanten kula sampun kasil sak pejagong sak pirembagan kali Semar Badranaya. Kula badhe ngruta paripeksa kaliyan pun Semar Badranaya dumadakan bapak nglayoni jujulan usuli anake Semar sing matane amba. Oh, Bagong. Ha iki. Bagong mboten narimaken awit patrapipun ingkang putra pun Pinten Manik Mandaya. Nalika semanten piyambakipun duka nesu-nesu. Malah piyambakipun menika nyebut asmanipun Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca nglarak ingkang putra ngantos kula dawah kalenggak kados mekaten. Pramila praptanipun ingkang putra pun Pinten Manik Mandaya nglarapaken Sanjog para Wadyabala menika kula suwun sedaya kemawan Wadyabala saking negaring Maranggulan Jagat supados angebyuki batang sayuta ing Pedukan Karang Kadempel. Sampun ngantos ing sak manggakenipun Semar Badranaya badhe mbangun desa Kalaman Bomodoan. Oh, lole ora ngira babar wisan jebul Semar Badranaya mung bakal miwiti mbangun desa nata negara. Ya, Semar aku wis ngerti apa kang dadi panjangkamu. Oh, yen mangkono nggih Anak Prabu. Banjur mangkate para Wadyabala besok kapan? Ora mboten ketang sambung apa colok lintang tumuli kula suwun. Supados mangkat bidal dina sakmenika Patih Jayanggara wonten timbalan sinuwun. Kepiyakna barisane para Wadyabala Jem Setan Priprayangan kabeh wae aja ingkang cicir Patih Jayanggara. Wih, ning aten kula nyuwun pamit madal pasilat. Nata tata rakiting gelaring barisang Jawara. Dedemitan bangsaning Jem Setan Priprayangan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik Patih Jayanggara. Yayi Gatotkaca luwih becik mandheka dhisik Yayi. Mboten Kakang Mas Antarja nyuwun pangapunten. Dinten samangke kula mboten narimaken wontenipun Nalendra Maranggulan Jagat ingkang namipun Prabu Pinten Manik Mandaya. Kang, perkara iki ora iso disangga enteng, perkara iki ora iso dianggep baen-baen. Perkara iki ora kena disepelekake. Lire piye Dimas Antasena? Sik to. Awake dhewe iki wis saguh ya kuwi ngewangi kelawan adeke kakekne Nayantaka kelawan apa kang dijangka kakekne Semar. Nek awake dhewe saguh sak biyantu awake dhewe kudu mlaku bareng aja mung
Kakang Gatotkaca dhewe sing arep ngundurke kelawan Prabu Pinten Manik Mandaya. Yen to kaya mangkon aku mung manut kari manut wong dadi kersane Dimas Antasena. Ya wis aku yen to mangkono mangkon. Aja ngasih mengku. Ana telik Mangendrajala sing bakal mbuthek banyu bening kanan Pedukuhan Karang Kadempel. Wis aku mathuk. Nek kabeh saiki wis mathuk, ayo Manjili Setyaki maku bareng-bareng alon-alon tandangi wadyabalane Prabu Pinten Manik Mandaya. Monggo nggih kula dherekaken nggih. Kaya mentang-mentang kaya gendhe. Ora pangling iki sing jenenge Setyaki. Dasar para nyata, balik takon karo kowe iki sapa? Takon karo aku keseting Prabu Pinten Manik Mandaya. Ya aku iki tumenggung Prawara Kendra, tumenggung Prawara Kendra. Dasar para nyata sing mburi kuwi satriya padu kuwi. Satriya kok prejengane kaya celeng ndokmu atos. Bagong, ya nggih Ndara. Nek kula nek ora melu temandang gawe kula isin. Iya. Mergo iki sing digawe pedukane bapak sing digawe bapak kula niku anake bapak nek kula nambelani bapak kula isin Ndara. Pun nggih ditandangi sareng-sareng. Nek pepete sampean mengke napa niku kasem Kyai Ngaradan kula sing maju. Wis lemu wae. Mergo aku wis sagu sabiyantu lan Kakang Semar Putrunaya. Mula kudu sagu sarta kudu gelem ngundurke parang muka sing teka ning Karang Kadempel. Nggih ngaten Ndara. Ayo Setyaki. Semar ulungna ning aku. Semar ulungna ning aku. Apa kelakon yen to kowe ora gelem ngulungke sing jenenge Semar Putrunaya? Apa kelakon Karang Kadempel tak biyuhi Batang Sayuta? Sik Mas, ning kene iki sing dewa menang tumrap Semar ki siji Semar dhewe, angka loro anake Semar. Lho, sapa iki? Aku Bagong. Bagong iki panganan apa? Anake Semar lho. Sampeyan tekan kene arep gawe rusak, sampeyan tekan kene arep gawe rusak kanan Karang Kadempel. Adep ana luwih dhisik iki Panakawan Bagong. Jadi sampean wis iso mateni utawa nglangkai kandhane Panakawan Bagong, Semar kukupen. Utawa nek sampean arep mboyong Semar, oke silakan diboyong. Ning ora usah dadak gawe geger ning Pedukuhan Karang Kadempel.
Mengko ora wurunga ming mindon gaweni kowe goleke gawean karo Panakawan Bagong. Wah, aku ra idep. Sing baku bapakmu Semar kae kon tekan kene arep tak ning negara. Ya kuwi negara Pranggolan Jagat ya negara Pagerwaja. Nek wis arep gawa-gawanen ning kok sampean tekan kene iki wis kebacut ngejak geger. Kowe tekan kene iki wis kebacut bibite perkara. Kowe tekan kene iki wis kebacut golek memala, golek memungsuhan karo wong-wong Karang Kadempel. Aku ora urus cangkemmu, Baku. Sing baku kowe mikir. Aku arep nandingi kridane Setyaki. Oke, nek sampean arep gelut kalih Raden Setyaki tak sumanggake. Ana? Mergo nek sampean monggo. Omongan kok diketok-ketok. Ah wis ora kesuwen kok ya nama. Mengko nek kula omong kesuwen monggo. Tumenggung Mrawara Kendra ora gelem minggat saka Pedukuhan Karang Kadempel. Apa kelakon tabrak ndung banding. Oh, nang kene marganing matimu, Setyaki. Yen langene ngalang ya nagar pandan muncar. Wis kadung wani iki ya gek ditandangi kok Ndara. Mikir nggih. Ayo, toh-tohane ye menang sapa? Monggo Ndara, monggo. Jalma limpat seprapat jagat. Ora-orane aku wedi mungsuh kowe. Kita saksikan pertandingan antara Wadyabala melawan Raden Setyaki. Ya nampaknya Tumenggung Mrawara Kendra akan melayangkan serangan. Oke, diterima oleh Raden Setyaki. Oke, dipluntir tangannya. Akankah dibalikkan? Wah, nampaknya benar sekali. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe Setyaki? Aku reti kondangmu iki satriya pengpengan. Kowe mungsuh aku mati neng kene, Pak. Maju rene. Ya nampaknya hei! Wah! Ha! Wah! Wah! Reno. Kan ngopo kan pengendang muring-muring. Jar. Ayo, candak kowe. Ha. Laran to, Kel. Ki menungsane. Nek kowe iso gawe tatu kulit itu Tumenggung Mrawara Kendra sembah dlamakmu 20 taun barang. Wah. Ora retile tangi kok mara-mara wis ngadeg jenjreng kaya ngono. Ayo. Hot. Acan. Kia. Ayo. Oh, muni awe. Mate. Kok ngene carane? Waduh. Oh, hut. Candak sirah. Oh, kok ora sida? Mati aku. Aduh. Ya. Aduh. Bungo. Ya nampaknya Raden Setyaki unggul.
Ha. Aduh. Wah, puyeng. Rene. Hah. Wah, diantem cengele ora apa-apa iki. Hah. Piye iki menungsa apa iki? Jan-jane kok atos timen. Hah. Hah, duh, kudu menungsa. Hei. Hah, duh. Aduh. Ha. Hot. Ho. Hoi. Oh, aduh, jebles kayak piye iki? Oh, hei. Oh, oh, iyo. Aduh, duh. Oh. Aduh. Iyo. Hot. Weh. Indro barang iki. Rene kok ya. Nyolot kok terus minggat. Wah. Wah. Abrok. Subyur wadamu. Aduh. Wah, piye yang ini? Hot. Sate pring. Tombak. Ya nampaknya Ndara Setyaki ditebak mundur. Apa yang harus dilakukan oleh tim operasional Cipuk Geto? Mangga Ndara. Ha. Mengkilat godomu iki bar tinggu. Monggo. Ha. Hot. Ha. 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 Oh. Ha. Aduh.
menungso sisik sapa kowe? Raden Antareja. Wah, kakangne sing mabur kae mau dasar para nyatayu. Kowe patihe Prabu Pinten Manik Mandayaya, aku patih Pinten Gusen. Ayo Antareja. Semar mbok wenehke ora? Tak wenehke wis gumlundung sir Raden Antareja pecah diadap. Ho. Ha. Wah. Wah. Hot. Dah. Ha. Waduh. Oh. Ha. Ha. Cumangga hanggro sesumbara mawalindo bumi konsing tumalodo guntur kato umup sang colonidi menungso ratatanan lakon saking Wadyabala Negara Pranggolan Jagat ora ana sing iso tebak, ora ana sing iso nepak mundur lancur-lancur Pandhawa. Setyaki Gatotkaca Antareja apa kelakon kowe mati dening dayaning siung pengapit sing tak duweni warat. Menungsa ratatanan panes maning jajalanat iki sajak menungsa sing wis wani ngobrak-abrik barisan saka negara Pranggolan Jagat. Ayo Prabu Pinten Manik Mandaya, aku sing nglarak kelawan diapurmu mau nalikane ing pendopo Karangkadempel. Yo aku ngerti kowe Raden Gatotkaca, ning aja mbok anggap mung tekan semene kridane Prabu Pinten Manik Mandaya, sebab aku nduweni aji Jaya Kawijayan sing luwih ampuh tinimbang aji Jaya Kawijayan sing tok duweni. Ayo panjenengan arep nyobot kagitaman ragane Gatotkaca. Oh, iya tak coba ora gulung. Kandhamu aja takon dosa Raden Gatotkaca. Oh. Wah, iya. Ho. Menungso ratatan. Wah, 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 tuh, wah.
Gatotkaca kok kalah. Iki adine ora nrimake. Ayo. Kowe kok ngasisa gawe kalah Kakang Gatotkaca iki dayamu apa coba? Wah. Menungsa ora tatanan Antasena. Prabu Pinten Manik Mandayaya. Ayo. Nek sampean saiki kowe arep mboyong nglawan kakekne Semar kudu iso nglangkahi kandhane Antasena. Kowe tak cokot mati, ora iso mati aku iki kena lara luputing mati. Ayo nek sampean pancen arep nglangkahi kandhane Antasena, arep ndadake nglangkah dayane Antasena, tampanana sinuwun. Woi! Wah! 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 Ah, ngono ae ndekno ora. Kakang Gatotkaca kuwi jire ra. Wah! Hei! Wah! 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 Waduh, Bapak Uneman, ketewasan Bapak Uneman. Antasena ngamuk kula dipun tampani dayanipun sungut. Oh, neka penjalin wayana Prabu. Bagong edan tenan wacan. Gong pripun Ndara? Wis sentrem kanan Karang Kadempel. Matur sembah nuwun sanget wajan kula malah pekewoh niku nek kaya ngeten iki carane wis to. Ora dadi ngopo ora sandirasa jigo perkewe. Perkewoh kok perkewe. Nek ngantuk mbok sare-sare ra. Kupingku rada angel Gong ora. Perkewo kok perkewe. Kaya dicethake ngono nek krungune Nyidam Sari monggo. Hubungane apa kok terus karo Nyidam Sari ora? Bagong, pripun Ndara? Ayo sowan Bapak Semar utawa kakekne Semar. Nggih, niki wau kula nggih pun diawe. Ning gandeng kanan wonten ing alun-alun utawa teng perempatan. Oh, Kumbakarna liwat. Ha iya. Kumbakarna ki sapa? Niki lho. Oh, alon-alon mengke nek medak, monggo. Kowe iki sengane kok kaya ngono ora lho Bagong ora. Wis ditenteni karo kakekne Semar ya wis ki ayo kudu sowan mrono. Nggih. Niki mengke seraket dangon, seraket dalon malah bapak malah mboten sida bangun desa nek kaya ngoten carane nek kesuwen niku. Lah iya.
sambar mawa lindhu bumi kuncing kumalu dokuntor katok lumembah banyu kanggo mambang Nala Gareng wonten dawuh Ndara kok ngawe kang abdi pun Nala Gareng kala mau bapak lan sampun matur nek Ndara Antareja kebagian kon sowan teng negara Mandura lha ya kuwi sing arep rembug pripun aku kok bingung sakjerone atiku ning ngatasi aku ora tau-taune sak pejagong kelawan wong Mandura lah kok sagendagan iki aku kon sowan ning negara Mandura iki mengko rembuke kepiye bakale dadine kepiye Nala Gareng mengke riyen ta Ndara sampean niku pun sago bebela kali bapak lho lah iya nama sok sampean arep ngonsati dawuhe bapak nuwun sewu najan angela dikaya ngapa niki senes kok kula sing ngomong nang sampean dhewe sing ngendika nalika mapan wonten ing pendopo Pedukuhan Karangkadempel angela dikaya ngapa bebasane kudu munggah gunung kudu nyemplung ning samudra sampean saguh bebela nulungi sartane mbudidaya napa sing disuwun dikersake kali Bapak Semar masa sampean arep ngoncati dawuh sampean Ndara ora kok teges aku ngoncati iki ora nanging pangrasaku kok iki mengko aku arep sowan ning Prajanegara Mandura aku wedi Nala Gareng pun nek mung perkara rasa wedi ngono mboten sah dipun gagas kula ngertos sampean wedi kali Sinuwun Mandura merga Sinuwun Mandura niku galak mesti mungkin nek Sinuwun Mandura sampean aturi nek Bapak Semar bangun desa mbutuhke syarat srana Kyai Nenggala mesti Sinuwun Mandura mencam-cau ngatasi Semar arep bangun desa iku dadak mbutuhke wujude Kyai Nenggala kula ngertos saking ngaten niku ta sing sampean pikir niku ta sing sampean penggalih ya pancen bener kuwi sing tak pikir Nala Gareng pun nek wedi niku malah cara kula mboten gentle lho sebabe piye wong wedi nek wong arep nyambut gawe niku malah mengke malah mung mboten kepenak teng awak staminane niku menurun pramila mangga kula dherekaken suwan wonten kersanipun ingkang Waing Mandura nanging apa ya bagale kelakon aku engko nyilih wujude Kyai Nenggala pun ta manut kaliyan ingkang abdi pun Nala Gareng mengke nek Sinuwun Mandura mboten kersa maringake dipeksa sampeyan niku satriya pengpengan nek dipeksa kok isih ora kena mengke mangga kula dherekaken dikapake Nala Gareng monggo sampeyan niku satriya digdaya sekti kalintang jayaning perang mosok ning atase wong tuane iki ora kersa ngaboti karo anake dhewe cara kula isin ngatasi nata Mandura niku ya ratu pengpengan ratu sugih sampeyan iki satriya pengpengan sampeyan mosok arep wedi karo Prabu Baladewa najan nika engkang wa piyambak nanging wediku yen to ngasih mengko aku kesempyok ing aradan mongko aku ya mung sak derma nglampahi sartane nglakoni kang dadi dawuhe kakek Nenayantaka ya Sinuwun Semar ya bapakmu Nala Gareng pun nek wedi carane mang niku upase sampean niku mangidoke teng telapakan kecuh iya banjur di mangga pun kula dherekaken mangga ngomong kok senengane diprail-prail pun kula critani teng dalem ya pun penting kula dherekaken sowan teng negari Mandura Ndara ayo nek ngono tak dherekaken Nala Gareng Blak marupa gancang anang gegono temah sirna sinapu dening Sarati Sang Hyang Arka ingkang nedheng manjur wonten tengahing wengi
Nalika semanten katingal rengu pasuryaning Sang Nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna niwangsu ana mangadiri nuwi ana sasmentaning sun jagat wasisaning Bathara bawana langgeng sinunggi datanawrat ora mengko dhisik Kakang Patih Udawa Kakang Patih anggon manira ingsun piji ndak timbali ana ngarsaning sun sak pejagong catur netra ora ana kawula ingkang padha nyumurupi kalamen wektu dina iki panjenenganing ingsun sak pejagong kelawan sira Kakang Patih Udawa Kakang Kresnengkara baunuk-nunuk niki namit pasang kali mantapi dinebena ing ilodri dumawing tawang tuwang ninepat ing tolak manusinuwun sewu-sewu kapatanipun ingkang abdi kepatihan pun Patih Udawa kula sumadong dawuh teka dinten sak menika paduka animbali dumateng pisowanipun ingkang abdi kepatihan pun Patih Udawa sinuwun dinten sak mangke beneh keladat ingkang sampun teka paduka Gusti kula Sang Nata animbali dumateng pisowanipun ingkang abdi kepatihan pramila enggal-enggal kula suwun supados paduka paring dawuh menggah wonten sabda pangandika menapa wondene sak mangke ngantos dina dungkap manahipun ingkang abdi kepatihan kula badhe munjatur wonten ngarsa paduka Sang Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sinuwun nuk niki Kakang Patih Udawa wonten timbaling kadhawuh mestine sira Kakang Patih Udawa wis mangerteni sartane uga wis bisa nyumurupi lan ngawuningani kalamun wektu dina iki panjenengan ingsun ngaweki lan Kakang Patih Udawa sak pejagong adwarep catur netra kelawan panjenengan ingsun iki yektine mesti wae katon rengu penggali ingsun menika ingkang badhe kula rembak sartanipun menika ingkang badhe kula aturaken nanging nuwun sewu derajat kula menika namung sak derajatipun patih menawi ngantos ing sak mangke kula cumantaka matur wonten kersanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna tartentu dosa menapa ingkang badhe kula sandhang nanging gandeng paduka sampun medharaken sabda pangandika bilih paduka katingal rengu pramila kula suwun sak mangke enggal-enggal paring dawuh menggah menapa ingkang dados sabab lan jalaran wonten katingal rengu pasuryanipun Sinuwun Ndrawati sinuwun kepareng kula cumadong dawuh badhe ngangulungaken janggane lengaken karna baunuk-nunuk niki Kakang Udawa wonten timbalan mesti wae sira ya wis ngerti kalamun wis ana tulung candrane kanggan sakmengko iki negara Ndrawati dadi geger kahanane jalaran koncatan senopati negara Ndrawati ora liya kejaba ya kuwi ya mung kadangku ing Garbaruci ya kuwi Yayi Dimas Setyaki nganti sakmengko panjenengan ingsun bingung kudu menyang endi meneh nggonku bakal ngupadi kalawan si Setyaki jalaran tak goleki ana negara Ngamarta panjenengan ingsun ora bisa nemokake Setyaki sartane Setyaki ora lunggone negara Ngamarta nganti rikala semana ndak rewangi sowan prapta ning negara Ngastina wondene panjenengan ingsun uga ora bisa nemokake trontong-trontong sleng pepadang anane Setyaki ning negara Ngastina Kakang Udawa mula wektu dina iki gandeng wis ndak rasa jibeg babak penggali nata Ndrawati arep tekan besok kapan nggone Setyaki ngoncati marang kewajibane arep tekan besok kapan nggone Setyaki nilar marang Prajanegara Ndrawati Kakang Patih Udawa kagatri sang kapirang uri nangkul kinempit-kempit dosang retaning bawana waduh sinuwun kula mapunten sewu selopatanipun ingkang abdi kepatihan kula tadhawadana kula piyambak ugi badhe menggalih babagan menika nanging amunipun derajat kula menika namung patih tartentu kunanggen kula badhe matur menika tansah duna dungkap wonten salebet ingkang abdi kepatihan lah sak menika kados pundi kula kantun nderek kersanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna menapa dinten sak menika kula badhe kakanthi bidhal ngupadi Yayi Setyaki nggih Yayi Mas Setyaki ing Garbaruci wonten pundi durungipun sak mangke kula sagandherekaken sinuwun Kresna sinayang mangkulung mintonaken
mintonaken triwe kalamanira kanggo mitiraning asta. Oh, Kakang Udawa wonten dawuh. Wektu dina iki ora sandadak perlu golek kelaman ana ngendi Durung Setyaki. Iki keparengipun merga kae sawangen. Sawangen ora pangling sing praptane kedaton negara Ndarawati ora liya karep Setyaki to Kakang Udawa. Waduh syukur binagi sewu sinuwun. Sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Karadakara Karadakara rek kakire Kakang Udawa wonten timbalan. Lagi wae dirasani lah kok wonge teka iki lho. Waduh. Wah, lah kok sampun kucel kumel. Kumel kucem kok kucel kumel. Kados mekaten kawontenanipun Yayi Mas Setyaki. Ora pangling rak karo Petruk to ki sing suwan. Lah nggih niku. Setyaki padha raja sapratane Dimas Setyaki ning Prajanegara Ndarawati. Antupur kapamujinipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Wilujeng sawanipun ingkang rayi garba ruci Koko Prabu keparang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Pak Tampa pangestuku Tampanana sampun sanget anggen kawula pundi. Petruk padha slamet tekamu ning Prajanegara Ndarawati. Pamujinipun Sira Prabu Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana Koko Prabu. Piye Setyaki? Sawisa kapatanipun ingkang rayipun Setyaki. Tadha wadana wondene kula sampun wonten tigang candra ingkang sakmenika. Kula nilar kaprajan negari Ndarawati. Ora dadi ngopo wong aku ya wis krasa, aku kuwi janjane ya wis ngerti. Pirsa bab menapa? Nggonmu ninggal marang kaprajan negara Ndarawati rak janjane mapan ning Karang Kadempel to Setyaki. Rak ya ngono. Syukur pinanggih sewu bilih patuku sampun priksa. Nanging nuwun sewu. Gandeng kados pundi to kemawon kawontenanipun ingkang ngarajipun Setyaki menika lepat. Samangke kula sagah miwah kula siyaga menawi kula kedah dipun pidana. Sinaosa samangke kedah pidana pati. Sak panunggalanipun ora pun Kakang ora arep menehi pidana kelawan sira Dimas Setyaki. Aku mau ngarep takon kados pundi Prabu. Nggonmu lunga ngoncati Prajanegara Ndarawati mapan ing Karang Kadempel kuwi wigatine apa? Lan kena ngapa kok dadak teka wektu dina iki? Kowe sowan ning negara Ndarawati bali ning negara Dwaraka nganti karo sing jenenge Petruk kan rong bolong ki ngopo? Pun critake mawon, selak kesuken. Nggih, Koko Prabu kula matur. Mugi dados ning kawuningan. Samangke kula menika atimbalan sowanipun wonten kesanipun Kakang Semar Badranaya. Nanging lepatipun ingkang rayi kula mboten pamit kalian Koko Prabu Kresna. Iya. Kuwi sing sepisan. Banjur kok lara apa? Ingkang nggo kali. Praptanipun Setyaki wonten padukuhan Karang Kadempel menika sayektosipun Kakang Semar. Nuruti dumateng jalukipun saha panggayuhipun Kakang Semar Badranaya anggenipun badhe mbangun desa Natanegara. Pramila samangke awon-awon Setyaki boten saged nilar dumateng padukuhan Karang Kadempel. Sriyatanipun para lancur-lancur Pandhawa sami mapan wonten ing padukuhan Karang Kadempel.
ya sak banjure nanging nuwun sewu Koko Prabu ancasipun ingkang nglayakenipun sowan wonten Praja Garindrawati mriku kula minangka lidhah sinambu saking Kakang Semar Badranaya awit anggenipun badhe mbangun desa Natanagara menika ngginakaken syarat sarana inggih menika pusaka negari Indrawati aranipun Senjata Cakra. Pramila sawanipun ingkang rayi menika namung badhe ngebun-bun enjang jejawas wonten Lilanana Kersa Paduka Kanjeng Koko Prabu Kresna maringaken ngampil wujudipun Senjata Cakra samangke badhe dipun ginakaken syarat sarana. Inggih menika anggenipun Kakang Semar badhe mbangun desa Natanagara Koko Prabu. Jaja muntap lair kinentap tuka yayasinipi netra kocak ngontarantir jagat Dewa Bro jagat pangestu wara Setyaki wonten timbalan Petruk kowe mundur-mundur ngopo mboten kowe mundur ngopo tak takon wangsulan ayo kowe leh mulungguh mundur ngopo mboten monggo Petruk mundur ngopo pun kula wedi kok monggo engko nek ngetokke cakra duka sampean ke le kesah saking Praja Negara Indrawati nglimpekke ora pamit kok senengane kok Setyaki wonten dawuh kaget rasane ngatiku bareng kowe matur yen to Kakang Semar arep mbangun desa Natanagara mongko nggunakake syarat sarana ya kuwi wujude Senjata Cakra. Setyaki wonten dawuh Destonti mening atase Kakang Semar ki drajating batur ming arep mbangun desa Natanagara wae kok kowe rak mung gegayuhane Kakang Semar dhewe ndadak nimbali karo kowe iki apa sing nggo Kakang Semar ki wong sing ora ngerteni marang kahanan ora ngilu marang derajate ora ngilu marang gicoke. Setyaki yen ngono carane sepisan panjenengane sun duka kalawan Siadi merga lu ngamung limekke Praja Negara Indrawati ping pindhone lu ngamung limekke Praja Negara Indrawati mbasan bali kok kowe malah belani karo Kakang Semar Badranaya aku ora arep maringake Senjata Cakra Setyaki. Setyaki tinunggul kacanira garwa kang tumandang setyane ko garwanira panus maning jajalanan sukertaning bawune iblis lanat. Duh sampean kok malah nesu barang Tandara ya ben betul wis dadi sumpah prasetyane Setyaki yen aku lahir batin gune nglabuhi kelawan Kakang Semar Badranaya. Aduh kowe sajarepane karo Natandrawati ngono apa piye? Kok Prabu paripaksa kula kedawanten karo panjenengan sernyatanipun panjenengan menika nalindra utawi tiyang ingkang boten saged mangerteni dumateng labuhane Kakang Semar Badranaya sampeyan dimong wiwit cilik nganti gerang semene Kakang Semar duwe gawe arep bangun desa Natanagara sampeyan kok ora belani sampeyan ki ratu sing ora ngerti labuhan. Setyaki mati dening aku. Aduh. Monggo nek Senjata Cakra iki pantes ditamaki dadane Setyaki mangtawake ben pecah sirah kula sian nyo. Anggepe mboten wonten ginanipun kula remontri Madyapada nek belani wong belani ratu sing ora ngerteni labuhan malah dememeng ki ngopo to kowe iki monggo dajeng mateni kalih Geng Rayi mang pateni mawon. Sabar lho Ndara sabar lho niki koyoke ming nganu ngapusi niki ora kok ngapusi betul wis dadi sumpah prasetyane Setyaki nek Senjata Cakra ora diparingake luwung Setyaki mati saka dayan Senjata Cakra. Petro pripun nyoh tampani
Lho kok ngeke kula niki pripun to? Sing dikarepke bapakmu ra ya kuwi to? Nggih. Lho, sampean jare mboten ajeng maringke. Sing kandha sapa? Lah niku mau nyucuh niku. Ngopo to kowe iki? Marah to? Marah. Ora ngene lho Setyaki, Kakang Semar ki aku ki ming njaluk karo Kakang Semar mbok yo nek arep duwe gawe mbangun desa nata negara lan sak piturute iki mbok yo nimbali aku langsung ora usah dadak nimbali karo kowe. Nek ngaten iki diparingke. Kuwi lho sakake Petruk kaya gawanen ngono. Anggo bali. Ko Prabu. Piye? Ngaturaken panuwun kang pepidan. Ora wurunga kowe mung yo ngaturke panuwun kelawan aku. Setyaki, mboten dawuh. Prayogene yen to panjenengan ingsun nderekke kelawan lakumu ning padukan Karang Kadempel. Nggih, nek ngaten monggo kula dherekaken malah sisandiri nyekseni gari Kakang Semar bangun desa nata negara. Ayo Petruk monggo sinuwun. Malah kon gawa kowe piye to kowe gawa dhewe kok seneng. Yanira kang para prajurit jagat pangestu ngkara wayah Bathara jagat Patindra Jaladewaku nuwun mangke Yayi Prabu Darma Kusuma sewu-sewu klepatanipun ingkang rawuh ing Mandura kula tadhawadana wondene kula ngantos mantun angrawuhaken paduka Yayi Prabu Darma Kusuma sakatang Pandhawa arawuh wonten Wraja Negaring Mandura. Yayi Prabu Puntadewa. Nun inggih Kaka Prabu Baladewa. Sakalanggeng padukami dumateng piswanipun ingkang rayipun Puntadewa sakatang Pandhawa wonten Wraja Negaring Mandura. Kaka Prabu damel kaget sotaning manahipun ingkang rayipun Darma Kusuma teka mboten adat sabenipun paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa
ngawontenaken pasewakan teka wekdal sakmenika Paduka Kaka Prabu Baladewa nimbali ingkang rayipun Darma Kusuma wonten ing pasewakan negaring Mandura. Yo Baladewa kakangku. Wah, beda karo adat sing wis kelakon. Adat saben Baladewa yen tana wigati mesti rawuh ana Prajanegara Ngamarta. Nanging wektu dina iki Baladewa duwe wigati nanging nimbali kelawan kadang-kadang para Pandhawa. Baladewa kaki paring dawuh ana wigati apa? Bule kakangku. Kaka Prabu kula cemadhong dawuh. Timbalanipun Kaka Prabu Baladewa ingkang raying Madukara pun Arjuna cemadhong dawuh. Jagat pangestu karo wayah tara jagat. Yayi. Yayi Prabu Puntadewa. Wonten timbalan Kaka Prabu. Dinten sakmenika kula ngawontenaken pasewakan ngrawuhaken ambayong irawipun Yayi Prabu Darma Kusuma sak kadang Pandhawa. Rawuh abiyantara wonten Prajanegari Mandura menika sayekti kula namung badhe ngrembak babakan gegebengan manahipun ingkang raka ing Mandura. Jalaran sampun wonten setunggal candra mriki kalenggan sakmenika manahipun ingkang raka ing Mandura menika prasasat kadadene pepes bayu kang tapis awit jalaran kula kecalan wujudipun Kyai Alugara. Teges Kyai Alugara Mendra murca saking Prajanegari Mandura. Satemeng samangke damel bingungipun manahipun ingkang raka ing Mandura. Ewamu samangke kados punika kula badhe ngupadi inggih menika wujudipun Kyai Alugara. Pramila kula ngrawuhaken Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma ing panganggah saged paringi go partikel miwah pamrayog gedhemati ingkang raka ing Mandura. Wonten pundi durungipun pusakanipun ingkang raka ing Mandura pun Kyai Alugara Yayi Darma Kusuma. Kuncing langit kelap-kelap kalaton lir kenjang alis risang mawe kandrung jagat yo Bathara. Yayi Darma Kusuma. Wonten timbalan Kaka Prabu kagat katurkasan manahipun ingkang raka ing Mandura. Dupi kula nampi praptanipun Antaraja. Wah, Antaraja sowan ing Mandura. Lho. Rama Kyai Jodipati wonten mriki. Ana wae. Sekawit aku ditimbali sawane dening Baladewa kakangku. Wa Mandura kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Antaraja tak tampa pangestu Tampanono sampun sanget anggen kawula pundi. Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun Nalagaring tak tampa pangestu Tampanono Nalagaring. Ana wigati apa? Sowanmu tanpa tinimbalan kedaton negara Mandura Antaraja. Mugi dados ning kapunika. Sowanipun ingkang putra Jangkar Bumi sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk dungkap angka kalih. Sowan kula minangka lidah sinambung saking Siwa Badranaya inggih Siwa Nayantaka inggih Siwa Semaring kareng kadempel ingkang rikala semanon tutusan kaliyan ingkang putra ing Jangkar Bumi wa wigatosipun supados kula sowan wonten Prajanegari Mandura inggih menika nyuwun ngambil wujudipun Kyai Nenggala. Lho, Kakang Semar nyuwun ngambil wujude Kyai Nenggala. Arep dienggo apa Antaraja? Dawuhipun Kyai Nayantaka sakmangke badhe dipun ginaken kinarya syarat sarana anggenipun badhe miwiti mbangun desa nata negara sinuwun. Iblis lanat. Caca muntabler kentap tuka ayayasinepe netra kocak ngontarandir pindha kembang ora waritan
panos maring jajalanan sekertaning bawur iblis nanat Antarja wonten dawuh kowe balya ning Karang Kadempel lho liripun kula dipun dawuhi supados wangsul wonten Karang Kadempel ora pantes ning atase Kakang Semar ki mung drajating Panakawan ora pantes ning atase Semar ki mung drajating Gedhi Bal 17 wong atase arep mbangun desa wae dadak gunake syarat srana ya kuwi Kyai Nenggala kuwi pusakaning sun kuwi pusaka kadewatan ora baen-baen Antarja tur kowe mangerti yo sak Candrari kalunggan iki mengko iki Kyai Alugara murca saka negara Mandura kowe aja nambah-nambahi lho kowe aja nambah-nambahi iki mengko yen to ngasih Kyai Nenggala ilang mergo disilih karo Kakang Semar aku ora tanggung Antarja Baladewa kakangku Werkudara piye yen to munggo aku gegayuhane Semar kuwi luhur gegayuhane Semar kuwi apik ning atase dheweke arep bangun desa nata negara teka mbutuhake pusaka kadewatan kagungane Baladewa kakangku wah ndak kira pancen luhur malah ndak kira yen to gegayuhane Semar kuwi ora luhur sartane gegayuhane ora becik mesti wae ora bakal utusan kelawan anakku si Blirik supayane sowan ning Prajanegara Mandura. Inggih Kaka Prabu nyuwun pangapunten. Pangintenipun ingkang rayipun Darma Kusuma sakmangke sartanipun pangraosing manahipun ingkang rayipun Punta. Sakmangke wujudipun Kyai Alugara saged timbul menawi sampun kaleksanan anggenipun Kakang Semar Badranaya miwiti mbangun desa Natanagara. Sinuwun. Nuwun sewu ta sinuwun. Sampeyan niku mbok ya mengeti kalih labuhane Bapak Semar nalika semanten. Sampeyan tesih cilik tesih bayi sampeyan dadi sesingitane wong Mandura. Merga sampeyan diuyak-uyak kalih Gangsa mbok ya emut mbok ya eling. Mbok ya emut Purwadaksena sinten sing nyingitke nek mboten Bapak sinuwun. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestunkara. Wila taala. Nuwun sewu Werkudara. Apa boleh kakangku? Yayi Punta. Wonten dawuh Kaka Prabu. Kula kinten sedaya mriku nek menawi mboten saking pangiguh partikel pamrayoginipun Yayi Prabu Darma Kusuma tartentu kula mboten badhe saged meper mobal babaling kanepsun. Tartentu menawi ingkang sawana wonten mriki menika namung Antaraja piyambak mboten wonten Yayi Prabu Puntadewa mesti kemawon kula sampun duka yayasinipi. Ah mesti. Saya nek mengkula dhewe sing sowan mriki. Wah, nala gareng kowe. Bapakmu derajate Gedhi Bal 17. Bapakmu kalek nyolok mripat, bapakku memang kere. Mangga. Langsung ditujes Kyai Nenggala kuwi. Sinuwun Baladewa ki nek di wis kocap murka. Antarja wonten dawuh. Yayi Punta, wonten timbalan Kaka Prabu. Malah dinten sakmangke monggo kula dherekaken supados wonten ing padukan Karang Kadempel. Mbok menawi samangke wonten trontong-trontong selik pepadang timbulipun Kyai Alugara Yayi, monggo kula dherekaken Kaka Prabu. Kekek sak dulita emel-emel ngaturke panuwun sinuwun wondene bombong kang tanpa upama manahipun ingkang abdipun Semar Badranaya. Mbok dintekke suluke kesuwen oleh sulak padang.
Wondene paduka sedaya sampun rawuh wonten mriki. Anggen kula utusan kalih Ndara Setyaki kalih Ndara Antareja sami sampun rawuh mriki. Iya Kakang Semar. Ning atase aku iki dilabuhi gedhe kelawan Kakang Semar Badranaya nalika semana aku ditimbali sowan ana ngersane Koko Prabu Baladewa. Merga murcane Kyai Alugara. Iya Kakang Semar nalika semana aku nampa sowane Setyaki. Yang wigati bakal nyuwun ngambil wujude senjata cakra Kakang Semar. Ikhlas legawa lila lair lan batine Kresna Yana Tandrawati kalamunta Kakang Semar pancen arep miwiti mbangun desa Natanegara. Nggih. Iya Kakang Semar aku lila lega. Sajroning atiku nadyan to nalika semana aku dadak ndukane kelawan anakku Antareja. Pun biasa pun lumrah. Nek sampean dadak ndukane kalih ingkang putra Pandhara Antareja. Lah sakmenika ngaten. Gandeng sedaya sampun makempal. Kula suwun sedaya syarat sarana dipun lumpuhaken. Inggih menika wujudipun pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Senjata cakra menapa dene wujudipun Kyai Nenggala. Sinuwun. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon. Berkencang alis risang maweh gandrung. Pun mriki dilumpukke mriki. Pundi Kyai Nenggalane sampean? Sabar Bagong nggih. Nggih. Enggak dilumpukke nah ngeten iki dilumpukke mriki ya ngeten-ngeten wis cekat kancane ceket dulu. Endi pustaka Jamus sinuwun? Tampanana Bagong nggih. Nggih matur nuwun. Nah. Oh niki senes-senes niki kleru amplope wiyaga. Waduh kleru Bagong. Tampanana Bagong ngeten ampun dilumpukke ngeten. Wis. Senjata cakra sinuwun. Lho, mau digawa Petruk. Apa Petruk mboten-mboten napa-napa. Waduh. Kok gek kacer ning dalan Bagong modar ora sida ayo. Kudu kula suwun wujude senjata cakra. Nyah tampanana nyah ki. Kowe kuat nggawa ampuh Bagong. Nggih mriki kula tampanane kecil meng wis gir becak kaya gir becak dengkul matos. Wis gak dijapani gak didongani mir. Marekaten prayetna semurire. Semurire kopalik titiane gantayane Trisunya Purnama sasi. Nalika semanten sampun den kempalaken manunggal dados tunggal, telu-telune ngatunggal. Nenggih pusaka negari Ngamarta Mandura menapa dene Ndarawati. Nenggih wujude pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Senjata cakra menapa dene Sang Kyai Nenggala. Nalika semanten Arsa muja melenging cipta Sang Hyang Semar Badranaya dumuk kuncunge Sang Nayantaka teges bakal duwe gawe. Nalika semanten eling-eling nadanto ketibal pitulika nanging napa kang dadi sedyane. Sikur munjat turung saring dat kamar wing dat. Nalika semana keluaning jagat gaweane para dewa cinandhak kelampah kasembatan apa ingkang den gayuh dening Sang Hyang Semar Badranaya. Tigang negari kang nedeng inggih menika nampi waing Jawata biar saknalika biar padhang trawangan tebih saking rubita niri Sambikala. Yata laruta saking kutha Sang Guru kula Yanamutusa Sang Sri pun kasembatan Ndara kula ngaturke panuwun kaya ingkang sami rawuh mriki sami kersa inggih menika nyamaptaken apa sing pun wonten biya
anut lagune Kurawa ngene ngeling ana patine risang Abimanyu Petro kok kesusu timen selak ketiwasan selak geger kanan karang kademel Pak piye Petro mugi dados ning kamuningan nalendra ingkang rikala semanten mau sonten sowan teng mriki nggih menika pun Prabu Pinten Manik Mandaya ngamuk punggung teng karang kadempel Ndara Werkudara nyuwun tulung yo Semar ayo Panus mari jajal amuk Suramrata Jayamrata ayo amuk wong aran Kadempel wah Werkudara wah Sinandak dening astaring Sang Werkudara Sang Prabu Pinten Manik Mandaya kedadak nalika semanten den suduk mawi kuku Pancanaka badhar wenteh wujuding Kyai Alugara wah